lali wae. Oh, Mas Gareng siap. Kulino lah ya hafal dhewe suwi-suwi. Kapan kulino? Kowe ngejak sasi pisan. Terus ya urung karuan kae adikku lanang mesti ana urung karuan. Lah iya. Kae ya dalang laris kok. Heeh. Nggih, wah garapane Bagus Trunajaya ki pancen. Mas Bagus Bagaskara Wisnumurti. Mila wonten cakepan ayo dulur merga le gawe tengko sedulur mien menika. Nggih. Nggih, paling tidak ya itulah dihargai karya orang tuh jangan sampai disepelekke. Nggih ta. Tegese sing aran ya kudu disebutke supaya ora ketang sithik ki bombong. Oh, nggih. Ngono. Mboten perkara bombongipun ning ini adalah penghargaan. Nah, mila jane ora mung gending mawon. Jatosipun banyol barang ya ngono. Bar banyol kudu disebutke iki jane banyolane sapa, kudune ngono no. Adile lho. Engko ora lucu. Wong bahane wong kok dienggo terus kok nyebutke iki damelanipun Gareng nika ora lucu. Lah lek ngoyak adile kok ya. Ya ora kabeh iki ya padha-padha, Mas. Nggih. Sing penting ki itulah wong yang ngger weton sekolahan ya sing ngene iki. Selalu berkembang. Nek yen kepengin berkembang aja apa kuwi aja bosen anggone maca. Maca kuwi ya iso maca koran, majalah, saya maca buku kuwi penting. Maca kahanan barang no. Maca kahanan. Kaya awakmu ki saya suwe saya maju tak nilai lho iki. Sanggitmu waduh jan wis. Mangsaku le golek-golek iki kok ya iso ae aku ngono. Angel lho dalang nom kaya awakmu ki Mas. Angel yo selalu berkembang nadyan sanggit berkembang ning ora ninggalke kahanan sing wis ana. Lho sedaya menika nggih madosi logika. Saiki yen ngrembug ngen Arimbi kalih Bratasena nggih to. Umume lak Bratasena sumpah sapa sing iso maloyake aku, iki engko yen wadon dipek bojo. Bareng roh buta kan umume ndur gila to Bratasenane. Lah kuwi jauh dari kapribadene Bratasena sing teguh ngoten niku. Betul. Lah kuwi sing ora tau dipikir liyane iki ya ngono-ngono kuwi Mas. Dadi perlu pendalaman. Ben Ratu Kang Sumur Bor ora iso kuwi. Kowe iki. Nggih bejo-bejane piyai mriki saged napa ngaturi panjenengan tindak mriki betul-betul mendapatkan dalang yang berbobot seumuran beliau. Pancen bobot kuwi 85 kok. Saplok diopeni kesi iki to kowe. Mone mbiyen yo nyiyit. Nyiyit ki cilik niki putranipun Pak napa Sukron. Niki enten kalih siji yoyok loro kangko. Yen Cahya niku jelas Cahya Kuntadi nu cah Blitar. Asline niki. Ya niku ya niki putranipun Pak Sukron Suwanda. Dalang kondang king Blitar. Iki kondangipun niku dalang sanggit, dalang carita. Tanu tandangipun nyepeng wayang ngedapi-dapi. Nggih. Di niki dipek bojo kalih Kesi. Wah iya, kaya cemawis men ngono. Pek bojo. Niki sinden tangguh niki. Kok iso sinden tangguh? Nggih tangguh ku tegese apa ki jenenge
kelas iki wis kelas ampuh tangguh kuwi Mas. Nadyan isih enom kuwi cocok karo boyo karo kowe iki cocok pokoke. Atase wong loro wis cocok sing lanang dalang sing wedok nyinden lho ngejak aku kok arang-arang. Mboten kok perkara arang-arang nyatanipun asring sanget to, mboten jodoh, jadwale tumbuk dan lain sebagainya. Heeh Mas niki wong pancen rejeki niku yen doyak mlayu. Yen dinteni ninggal ngoten niku. Nggih, leres. Nggih wong jenenge niki mboten enteng dadi dalang kaya sampean niku Mas. Mboten enteng pripun? Jenenge tontonan sing kebak tuntunan ngeten iki ning nggih kula njaluk yen ngekeki tuntunan kuwi nganggo conto. Nek yen conto aja mung conto apik tok ya conto elek barang ya diketokke. Mula sengkuni aja digawe duwe tabiat apik, kok ndak ora ana conto eleke. Biarkan lah. Makanya kalau saya menerjemahkan wayang itu itu watak manusia tergambar semua di sini. Betul. Yang baik mari kita tiru, yang jelek jangan kita tiru. Jadi contoh elek ya kudu ono kaya elek. Berarti aku aja kaya ngono. Yen ora ana contone elek ya ora apik, Mas. Oh iya, dadi kangge perbandingan nggih Mas nggih. Nggih, contoh apik tok, beras apik tok, entek-entekane ana beras elek ora ngerti. Niku salah satunya gitu. Iya. Yen perkara bangsa ngoten-ngoten niku kula, Mas. Mekaten nggih. Nggih. Dadi nggih conto utawi tuntunan ora mung babakan sing mbuh adegan mbuh karakter tokoh sing apik tok mboten sing ala kudu ana pamrih nggih perbandingan kala wau men ngerti iki lho sing ala iki lho sing apik pilihan sing becik tumuju marang kautaman tumraping tumindak kala wau. Niku pun pasrah sing nonton arep niru sing apik apa sing elek. Perkara pewayangan niki ngelmu kula dalem Mas yen amenten niku mulai metu niki. Oh nggih. Pokoke menguap ngeten iki. Dan ditadai selak kecer. Nggih. Jenenge mumpung ditimbali tem mriki ngudal-ngudal kawero adu pengalaman. Nggih, nggih. Ora ana eleke aja nyawang sapa sing ngomong ning rungokno apa sing diomongke. Nggih. Kula mumpung ketemu kalian jenengan niki takone terus saestu kula ki ambak nggih dereng ngerti jawabane. Gitu. Simpingan nggih, simpingan niku wayang sing dijejer ngiwa nengen niku lho. Niku lek mboten wonten dapukane, nggih to. Niku adepe mesti sing tengen ya madhep nengen, sing kiwa madhep ngiwa. Walaupun suatu saat ada inovasi dan gebrakan, mbuh di model piye wae pamane sing tengen didepke ngiwa, sing kiwa depke nengen. Ning niku ya ora suwe umure balik ngeten iki melih. Lho, kekuatane nek nganti kaya ngono sebabe napa? Ayo. Lah nggih wong niku pun yen carane menungso ngoten pun kodrate kok Mas. Kodrat. Yen nasib niku iso menungso sing menentukan. Ning yen pun kodrat suratan takdir niku nggih wong Gusti sing iso menentukan. Oh ngono. Dadi yen perkara ngeten niku kodrate wayang niku nggih pun ngeten iki. Yen diwahi mengke balik ngeten melih. Mergo pun ginaris ngeten yen nasib niku kena mawon menungso dhewe sing ngolah. Nggih, nggih. Dadi nasibe menungso niku gumantung menungsane dhewe, menungsane keset nggih mboten bakalan urip kepenak. Oh, ngono. Nek yen perkara kodrat utawa takdir niku bangsa lair, urip, mati. Rabi rezeki. Ning rezeki niku nggih bali melih teng nasib. Yen ora gelem nyambut gawe, ndi ana rezeki teko dhewe. Ngono. Yen bangsa ngoten niku pun kula niku nggih mung niru wong tok, Mas. Oke, wong perkara wayang ngeten mang takon kula, Mas. Filosofi wayang niku mang takon kula. Dari dipandang dari sudut spiritual napa sudut hukum kemasyarakatan. Sing sepisanan saka spiritual dhisik. Nah, kula tak takon. Dadi ya tukar pengalaman gitu. Nggih, yen perlu tukar pengalaman. Dadi yen spiritual niku pun penggambarane jelas bahwa gunungan itu bentuknya meruncing. Niku tandane kita harus selalu menyembah. Itu lak tandane lho, ngene iki lak kaya iki gerakane tanah apa tangan menyembah to Mas. Heeh. Dadi aja lali urip ning donya kuwi tansah menyembah ing ngarsaning Gusti ingkang nyipta jagat. Iya, kuwi lak bentuke to Mas Gareng. Lah saiki isen-isen ning gunungan kenapa kok ana celenge, ana macan, ana apa kuwi jane kuwi lak titahing Gusti kabeh. Kabeh kudu manembah. Mung sing ketok wae menungso merga menungso duwe nalar.
Ngono. Lho. Ana banaspatine. Lah Lah iki Mas Gareng, iki kok enek pote iki piye maksudnya enek pote ini lho, jejer papat iki lho. lho kowe iku ngemutke, kowe iki ana wadahe. Wong urip kuwi duwe wadah sing jenenge jasad. Oh, ngono. Dadi kuwi jasad ngono. Dadi ora iso kok nyawa-nyawa tok ora iso, ana jasate. Oh, ngono. Ning jasad karo nyawa kuwi iso pisah sewanci-wanci yen wis mati. Oh, iya. Kayon Kayon niki bentuke bener kaya wong nyembah. Nah. Isen-isene kewan. Nah. Sak rampunge ditatah terus dipulas, kenapa kok dadak digapit? Lah kok ora ngerti lho kowe iki. Kowe iki mbok ya mikir wong bendina nyekel gapit kok. Lho ora filsafate piye? Lho kowe takon kuwi to? Heeh. Wah lah sik tak mikir aku kok. Jenenge wong ya wong kowe takoni ya dadakan kok. Lho iki pancen Wong pinter spontanitas. iki kenane lali kok. Heeh. Ngono lho Mas. Heeh. Dadi wong urip ki pancen wong urip ning donya ki digapit Mas. Wah, lah iki. Digapit karo paugerane wong urip, hukum donya lan hukum apa akhirat. Iya. Aja lali, aja mung sing mbok pikir hukum donya tok, ning hukume akhirat ya kudu mbok pikir dadi imbang. Kowe iso ngadeg jejeg. Ning yen sing gapit gur siji tok ya gledak. Kuwi ya mung kira-kira ngono. Oh iya. Ning ya apik-apik tegese No. niki lah isen-isene nggen wayang niki enten kewan-kewan iki gambarane nafsu. Loh, nafsu ki aja dipateni selama orang masih hidup, tapi dikendalikan. Lah, le ngendhaleni iki ngangge gapit kuwi mau. Lah kuwi karepku ya ngono kuwi. Lah iya kuwi. Ning sudut pandang mana dulu. Oh iya. Aku lah omong spiritual. Iya, spiritual. Ngono, mbok aja ning kayon tok liyane lho mumpet aku ning kayon. Ah, saiki aksesoris nggen wayange tak golekane sak cethuke lho ya. Iki lampu utawa blencong? Lah, blencong kuwi saka tembung melincong. Melincong kuwi menggak-menggok wong urip aja nganti menggak-menggok mlaku jejeg lurus tumuju sing apik. Kuwi yen kepengin ngerti. Waduh, iya. Iki ngelmu tuwa lho iki. Iya ya. Iki ora kepethuk kowe ra metu iki. Iki. Nggih nancepke wayang jenenge debok. Apa kok debok? Lah, ngerti ya? Debok kuwi perlambange wong urip ning donya. Manungsa kuwi iso urip ning ndi wae. Pucuk gunung nganti pinggir segara iso urip. Kuwi debok kuwi. Wit debok wit gedang lak urip ning pucuk gunung nganti pinggir segara iso. Lah iki wembane menungsa. Dadi menungsa kuwi sing luwes dinggonke ngendi wae kudu iso urip. Wah, iya iya. Wah, entuk ilmu tenan aku. Lha iki larang lho ngene iki. Ngene kok nganti ora mbok tambahi yo bangeti ya. Nggih. Ngono wis. Iki enten nggih napa nata irama lantarane nganggo keprak. Keprak. Iki prak. Keprak ki munine yen di Jejak. jejak. Ngono. Ngeling ngono sok kowe iki bakale mancal donya. Mati. Oh iya. Sadurunge mati ayo berbuat yang baik. Kuwi contone keprak lak dimuni lho dipancal. Kowe esuk bakale mancal donya mati. Dadi filsafate keprak padha karo tukang becak ya, Mas. Oh, Lah kaya mancal to kaya. kayak ra mancal kayak genjot. Oh, genjot. Genjot mancal kuwi yen dijejak mandek kuwi mancal yen kae lak dijejak terus muter. Oh iya. Lho yen bangsa basa kuwi takono aku. Sik, aku suwi-suwi kemropok aku. Lho lah. Cempala, wis. Lah cempala kuwi saka tembung sepala kuwi barang sepala aja mbok sepelekke. Sesuatu sing sepala utawa sepele aja mbok sepelekke. Ingat kuwi pati uripe yoga-yoga iki. Kok iso? Lho kuwi mbok tutukke kotak dok cek gamelan muni cempala guang kali ra mandek-mandek malah mati iki. Sewengi ra mandek-mandek mergo iki suwuke mandeke gamelan mergo cempala tutukke kotak iki. Tegese wong urip ing alam donya aja nyepelekke barang sesuatu sing rupane sepele. Iya. Kelir. Kelir kuwi wujude Putih. nah iki nandhake wong urip ning donya ku tumindak sing putih suci. Urip ning donya kuwi kelir awakmu kudu sing putih suci aja neka-neka. Oh iya. Wis cukup sekian episode berikutnya aja dibahas. Lah orang teko sinden barang kok ya. Eh? Sinden.
Aku ora wani ngonceki sinden aku. Kok ora wani ngonceki? Engko tak onceki kabeh nesu aku dirubung piye. Lah kok ngono? Loh, sinden kuwi makane iki peringatan kanggo panitia. Yen wis kakean isi terus golek senden. Mergo kuareken ngantuk kari turune. Makanya sinden tuh harus selalu dalam kondisi stamina sing fit. Oh iya, lek sinden liyane mbok menawa ngono, ning lek malam ini lho Mang Presane. Isih seger-seger. Wis pokoke yen senden ora ngantuk, ora turu, ora senden, ya mung dibunteli ngene iki. Wong kok kalah perwira karo aku sing kok ngene wae wani lho los. Adem iki apa? Pol-pole masuk angin kok. Lah masuk angin iki malah mbebayani kok ya piye. Nggih ampun nyepelekke le. Nggih. Angger pun angin dodok, angin duduk. Urung nganti duduk wis mati kok Mas lagi dodok kok. Nggih. Hati-hati aja disepelekke. Waranggana wiwit saking Jawi piyambak menika Mbak Lia Sundari. Buke Kenes ing saking Surakarta. Saiki awet ayu. Nggih. Anakmu wis pira, Nduk? Anakmu wis pira kok 5 sasi lho. Siji ya, syukur. Lanang apa wedok? Wedok. Pengen cowok apa ora? Pengen. Ayo kono nggih gawe kok. Lek arep dadi lanang piye mbok tinggal lunga terus ngene kok. Ya, muga-muga sehat ya, Nduk. Amin. Angka kalih menika Mbak Tutik Asidatama saking Ngawi. Nggih. Sapa? Jenenge sapa? Wah, aku kok kurang trimo. Sapa to? Sapa Tik? Nek sampe Luna Maya kok iki diganti Asidatama. Ayo lah. Aku nesu lho, Mas. Aja nesu, ndek apik piye Luna Maya tok piye ora iso apik piye. Nggih. Saking Ngawi menika Mbak. Jenenge sapa to? Komplite sapa to, Tik? Tutik Retnawati. Tutik Retnawati. Tutik Retnawati kok Asidatama. Tak kira Tutik sumber rezeki. Nggih. Jenenge kondektur bis. Nggih. Tutik sumber rezeki. Kalajengaken menika Mbak Nur Handayani saking Jaten Karanganyar. Mbak Nur Handayani. Nur niku cahaya Handayani iki membuat efek. Iya. Dadi cahayane membuat efek. Efeknya apa? Ya ana sing seneng, ana sing apa kuwi trenyo, ana sing tertarik, warna-warna pokoke. Dadi angger nyawang Mbak Handayani iki pikirane wong iso tekan ndi. Wah, iya. Nur Handayani. Ngono ketoke. Ya yen ora ya Nur kuwi cahaya, Handayani iki bakso. Petromak berarti iki dhewe. Kalajengaken menika Mbak Diajeng Chandra Mulya saking Tuban. Diajeng Chandra Mulya. Diajeng kuwi wedok. Chandra ki saka Candra, Candra ki bulan. Betul. Mulya ki wis ngarani mulia. Wong wedok sing mulyanya seperti rembulan. Oh iya, Wis pokok sak kecekele. Terakhir Sukesi Rahayu. Sukesi. Su ki linuwih. Betul. Kes ki kontan. Armune aku mbok kowe dhewe Mas wong kowe sing ngrasake aku sing nerjemahke. Loh, sing jenenge nerjemahke atau mau jabarkan apa saja ora kudu ngrasake. Saiki kaya wong pengajian ngrembug kematian. Sing ngaji lak orang karuan yang nglakoni mati, ya toh? Oh iya. Tadi bisa dijabarkan. Suki linuwih kes kuwi kontan. Siki isi. Ah iya. Rahayu kuwi slamet. Iya. Terus? Dadi slamete. Ya serangkumen dhewe, Mas. Mas aku kok mumet angger takon marake wong ludira inggil bocah iki. Ludira inggil. Ah iya, Aku mung iso aku mung sithik-sithik kok. Nggih. Jare jenenge mek kaya bojoku ya padha ya. Sapa? Jenengku ya Sri Rahayu bojoku. Oh, garwamu. Sri ki pangan Rahayu ki slamet. Angger tak pangan slamet pokoke. Oh, dipangan slamet. Nggih. Lho Sri lak Betari Sri awe pangan to. Betul. Rahayu. Pokoke titenono wong ki wong wedok angger jenenge Rahayu kuwi dienggo modal omah-omah. Oh, mula golek bojo sing jenenge Rahayu. Ayo. Sumpah wis pokoke. Golek bojo sing jenenge Sumber Rahayu. Nyuwun sewu Pak Gareng. Ndi sapa sing ngomong iki? Ya terpaksa tak
selani ta ya. Ayo, Pancen bener banget Pak Gareng. Jenengan lek ngendikan, pokoke golek bojo iku kudu sing enek jenenge rahayu engko mesti omah-omah dadi lan slamete. Nah. Selamat tenan bojoku donya wal akhirat. Aduh, Buktine napa? Nyambut gawe pira-pira ya cemantol lho Pak Gareng. heeh. Kaya bojoku ki ya cemantol. Oh ini kayak duit terus kok kejasudan cantolke kok. Cemantol tegese iso nyelengi. Lah ya maksudnya ya ngono. Kok jasudan. Mulane nek ngantek enek dalang jenenge Cahya Kuntadi duwe bojo kaya ngene sik ngalor ngidul pikirane, sik goncang pikire, sik pengen duwe demenan waduh lanang sing Bacok. Wis kekrek kowe iku. Wes iki aku mulai dadi sengkuni ya begini aku. Sing jenenge pikiran ngalor ngidul itu penting Bu Kesi, karena itu adalah sumber dari kreativitas. Alesman. Alesman iki piye? Saiki sing jenenge dalang, yen pikirane iki ora nyeleneh, ora nakal, ora aneh-aneh, yen nyanggit lakon, gawe catur dan lain sebagainya. Iki mengko ya ndelujur nek apa-apane. Bener yen iki bener, kuwi Oh, iya bener toh. iki Oh, cocok toh. aku. Yo tak dukung iki. Heeh. Kuwi bener kuwi. Saiki upamane kaya nglakokne lakon Pandhawa Dadu. Dadu kok ora nganti dalange ra iso dadu ya banget. Kosek to, kosek. Kosek kowe aja kon ntrabraki ae to. Lho gen iso to lho ora teori Iya. tok prakteke kuwi ya iso. Kae sing blandari lak sengkuni. Sengkuni. Ya, mongko seorang dalang kudu iso nglakokne menjiwai seorang sengkuni. Nah, kuwi. Ora kudu main dadu, Nah. ning ngerti ngelmune wong main. Main paling ora pasang to. Ya pokoknya iki bener kuwi omonganmu bener. Tak Lah dukung kuwi iya, pancen dalang iki kudu yo ora mung teoritis ning praktektis. Nah. Koclok kowe. Kaya lakon pamane apa ki jenenge Sumpah utawa Janji Banowati. Banowati. Ya toh. Kuwi ada perselingkuhan antarane Janaka karo Banowati. Nah. Ya toh. Kuwi yen pikirane ora nakal ing bab perselingkuhan. Nah. Iki engko ngelirke adegan Janaka Banowati. Wis tak jamin entah. Wis mesti kudu kuwi. Wah tenan yen Mas Cahya kuwi weluh yen pas perselingkuhan kuwi ketok nemen lho. Ajake yo mung ora teori tok kuwi. Praktektis kuwi. Iya, praktektis. Ya ora wong lha iki lho tak wong duwe bojo seniman ki kudu dawa ususe. Jangan dimakan mentah. Apa yen wis bojo ki kaya ngono nglakoke kaya ngono terus apa ya tenan? Urung tentu yen ora. Lho. Yen ora. Tak kira mbelani aku malah yen Urung tentu ora. yen tenan, urung tentu yen tenan. Ngono. Dadi kene lho, kaya to aku ki iki contoh wis sing real aku. Aku ning kene iki kaya ibarate kaya wong edan. Nek yen ning omah ya tetep sebagai ayah yang baik mendidik anak sesuai kemampuan saya. Dadi yen ning kene edan yen ning omah ya ora edan. Oh, ngono kuwi. Dadi mung ekspresi panggung. Ekspresi. Iya iya. Lek neng panggung iki kaya wong edan, Ah. ning lek neng omah gampang kedanan, ngono lho. Lho gumantung. Kok gumantung piye? Ya sasarane sapa sik? Lho, kedanan iki aja dianggap selalu dengan hal-hal negatif. Utuh. Kedanan karo kawruh, Bener. kedanan karo agama, Bener. kedanan karo kabudayan. Wah, kuwi karepku ya ngono kuwi. Wah, aku wong wedok kuwi tak baratke wis to ning dinggon jenenge wanita istri saya itu kalau orang mengatakan seorang wanita adalah perhiasan dunia. Betul. Tapi bagi saya istri saya wanita adalah belahan jiwa. Oh iya, belahan jiwa. Ki engko disiarke dadi bojoku gen ngerti. Jalur rekamane ya Mas ya, tak stele ning omah. Ben seneng. Dadi bojone. engko anggere bar nonton iki aku njuk dinehi. Iya matur nuwun. Pancen ora perlu nesu Mbak Kesi. Wis aku percaya karo aku Mas. Mas Cahya ki ora tipene wong sing sok ngono-ngono. Nah, kuwi lho. Pak paling ngene tok. Iya. Ngene tok. Aku ki mbuh. Iya. Karepku karo ngakurke niku ora iso. Apa Oh. sengkuni wis manjing aku ya? Pancen wisan. Kok senengane ngedu-edu. Ning justru ini sebagai apa jenenge yen aku omong ngene iki kira-kira Mbak Kesi kobong ra yen ora kobong berarti pancen tresnane ya
hebat. Kepercayaannya kepada kamu hebat. Ngeten lho Pak Dagelan. Mah, yo kaya dagelan to. Lah sampean dapuk apa to iki? Oh ya dagelan. Lah iya. Ngeten lho Pak Gareng. Iya, Nduk. Pancen sampun terbukti anggen kula omah-omah kalih bojo kula Mas Cahya Kuntadi menika Betul. alhamdulillah ngantos 7 tahun suwene niki alhamdulillah ijik selamat. Wah, Ketitik niku buktinipun bojo kula niku jan pancen kutuk-kutuke wong lanang. Kula niku bejo-bejane wong wedok duwe bojo ora tau ditinggal dolan ning omah terus. Mulai nyambut gawe ngeten iki nggih sedina lek awan nggih namung turu mawon. Ayo. Lek bengi mungkin nggih ngeloni anake. Nah, Saben dinane nggih ngoten niku. Mumpung. Ora tau lunga tanpa kula, mesti kalih kula lan anak. lah mumpung lanangmu ngono kuwi apusana. Lho, malah pusana iki lho. Ajenono. Iya. Ajenono duwe wong lanang kok ngono Nggih, kuwi. pramila kula bersyukur banget. Kula niku mbayangke wong lanang-lanang liya contone kaya kanca kula Bagaskara niku lho, bagus niku lho. Nek mendah bojone niku lek atine kaya diris-iris wong dhek tanggapan. Gusti Allah memberi pasangan terhadap manusia itu sudah apa kuwi diatur ditata ya toh. Orang karuan sampean dadi bojone bagus iso apik. Mula sampean ora dijodokke bagus ngono. Sampean dijodohne karo aku mergo ngerti Gusti Allah lamun to ki bukes iki pancen ngangah-angah digolekne wong lanang sing adem ayem ngono kuwi. Malah gudeg kuwi. Ngono. Kaya di bojo kulkas. Di bojo kok adem ayem kaya di bojo kulkas. Lah iya. Ya ora wong kuwi gejolak tuh pasti ada di dalam rumah tangga. Ngene saiki ngene tak andani. Wong kuwi supaya tentrem ayem keluarganya, mari kita telaah keluarga itu apa. Kalau kita sudah tahu arti keluarga, insya Allah akan selamat keluargamu. Apakah arti keluarga? Ketu keadaan apapun, suka maupun duka harus selalu berdua. Oh iya. Wis, lupakan egoisme masing-masing yen wis dadi siji ora kena merasa benar sendiri, merasa suci sendiri, merasa paling pintar sendiri. Jadi lupakan egoisme masing-masing, malah saling bekerja sama. Arahkan ke hal-hal yang positif biar nanti menjadi keluarga yang sakinah mawaddah dan warohmah. Nah, Gagasan harus sesuai dengan situasi kondisi. Ojo nganti gagasan kok melincong karo situasi kondisi akhirnya rumah tangga akan ambruk. oh iya. Lho tenan iki tanggo metode iki. Masih mam, blindrong Mas. Iki kaya dolanan sing ngene-ngene kan. Nggih. Gamelan. Men preso lamun to Mas Gareng ki ya wayang wong profesional. Ayo. Yo tak kemrangan ae. Wah, baleni gawean lawas sih. Iya no.
jenenge seniman profesional. Iki sing angel ya nggone ini barang iki. Apa? Sing ditirokke angel ya nggon kene barang iki. Nah, ya mula ya tak ketokke nggih. Nggih. Niki mula aku lak omong karo kanca-kanca, ya ora ketang mung sabetan, kuwi ya ajar joget. Kanca-kanca ya sing nganggo kostum kaya aku ngene iki. Oh iya, heeh. Paling tidak ora ketang pocong ya ajaro nembang. Betul. Wong basike seni kok ora nemplek bas sih. Blas. Biasane mung dlosoran karo raupi raine ini. Heeh. Jadi jagalah kebudayaan ini seperti kamu menjaga dirimu sendiri. Oh iya, hebat. Ya ora ketang menggeh-menggeh jane ngene iki. Awane atis ki oksigene tipis nyedote ning kene iki rekoso. Ngene iki ana sing ngekeki bantuan pernapasan aku ra, Nduk. Nggih. Sing maju ngene-ngene iki begasakan ini. Malah keplepeken. Nggih. Yo, saiki njajal suarane Mbak Lia. Ya. Liyane. Heeh. Liyane wis sing durung kowe, Nduk, ayo. Ayo, Ayo, timbangane ngene iki malah kaya gori dibrongsong, ayo. Kemulan kaya gori. Sia-sia men reng iki. sing marai kemulan ngene sapa ta? Kowe Nur. Ayo to, kowe engko kene iki daraki nangka to gori dibrongsong konangan codot gripis lho kowe. Lah timbangane masuk angin. Mengke suarane malah ilang. Ya. Oh iya ya, ayo. Ya ora masalah nganggo jas udan apa piye tak cileke. Pacaran Bu Kesi pamundhute kuwi. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wis iso maca to tipake. Telek kowe iki. Wilujeng dalu Nyi Sukesi. Waduh. Kawula nyuwun gending Ya permene iki diulusik. batik glinding. Wah, gayeng sanget dalu niki. Nggih. Mbah Kardi mirengaken saking griya Nganjuk suwun wonten Pak Garengipun kula titip salam. Nggih Pak Kardi, salam kembali saking kula Pak Kardi. Iki ra Pak Kardi to? Pak Kardi sapa? Embuh. Lah Pak Kardi ki akeh ya engko. Iya. Kapan-kapan lak iso ketemu mesti. Betul, heeh. Yo Mbak Lia yo pinangkarono Mbak. liyane. Ayo. Ya. Liyane pun sing dereng sampean Mbak ayo. Kuwi kenes yo. Kowe apa? Iki biasane pacaan ngene iki terus nganggo slendang ngene biasane mban siwang sewung kok. Mban sewang sewu. Apa niku? Sing ning ketoprakan ning ngono ngomong banget. Oh, mban to. Waduh, cilaka dikongkon-kongkon terus. Nah, ya ora apa-apa wong panjen. Nembang ya, Nduk. Nggih. Lek kaya kencan apa ngono Kok to, nek Reng? cedak kok wedi ya aku ya. Kaya kita iki kaya akeh wong kutha-kutha anggere kencan ning pinggir kali karo ndodok. Neng kutha-kutha. Nggih. Anggon kowe ngono ki Nggih. sapa to? Oh, cah gang kono. Nggih. Gending menika ugi kula aturaken dumateng para-para ingkang sampun kepareng ngirim WA utawi SMS nyuwun ngapunten mboten saged kula waos tunggal mbaka setunggal mliginipun para kadang-kadang SKCK. Apa Truk? Sedulure Ki Cahya Kuntadi. Ya. Nggih. Ya, Mbak Lia. Singoterta. Pak Gareng kecedakan Pak Gareng. Jare ora cedhak ra enak. Aku wedi. Kumaipe. Mangsa. Kuwi apa nyambi pijet to, Nduk? Gawanmu remason bareng. Boten. Jalma.
Mbak Tutik siap, Mbak. Bacutke. Mbak Tutik, ya, bacut nih mah. Sik ta. Saya anggun. Anggun Cesasmi. Anggun ngeces. Ora kok ya. Anggota. Supiana juga ya. Daya ya Aduh lipstik iki njaluk aku lho kok rupane iso beda apike ra Mak ya. Sapa? Iki lipstike padha aku. Njaluk aku kuwi. Ning kan leh nganggo benten nek wau. Oh ngono ya, Dok. Nggih leh ndulit langsung yang bibire. Iki ora tak dulet tak dulek kok. Buruhing rasa rasa mulya lan gede Ya. kareng karsali lalan awasu Mbak Nur, lerek. Nur, tetoke iki gathik. Ayo gathik sengobang iki. Ngobang. Timbane glinding sengobang. Cahya katri Tak kira cahya ku. Keringan dura aku ngene kalian. Ayo. Wos nyawit cici Sik engko enak jatahe dhewe kuwi. Telasno Nur, telasno Nur. Tean snack. Neneo
sekedar info kangge para sutresna budaya becik ingkang rawuh wonten mriki menapa dening pareng monitor wonten Radio Jodipati. Nggih. Benjang Petruk sowan melih wonten ing lapangan Joho Pace Nganjuk tanggalipun 17 Agustus dalam lakon seri Baratayuda Jambaan Dursasana ngantos Karna Tanding. Wah, kuwi pundutan panitia. Iya, mula jar disiapke engko dursasanane. Ora bakalan metu dagelan kuwi perang terus kok. Lah dagelan metu gelemen kepanah. Ayo. Ah iya, arep dagel piye wong isine paten-patenan to. Iya. Nggih. Luar biasa. Bocahku iki piye bocahku? Sapa? Bocahku Diajeng to? iya no. Ya iki ditampilke iki ana pamundhut. Dadi ati yo. Sumeneng aja ngajeng. Ayo. Apa-apa? Ndi lagu dhewe? Oke, ya wis ora apa-apa, tak bebasne, ya wis. Wis ngono ndang. Tuk tuk. Ora, ayo. Wis ayo ora apa-apa nggawa kuwi. Ayo Mas Gareng, ngancani Mas Gareng sake. Tak kira kowe iki arep ketoprakan ora. Ora ngetoprak aku. Ora kudu, sosok ngeten. Sok-sok ya kaya contone dalang niku. Dalang niku lek dijalui lakon sosok bingung. Ning lek pun monggo Pak Dalang lakone nderek jenengan kuwi cocok karo atine. Sosok iso merdika le mayang. Sakarepmu nduk wis kan. Saiki tak merdikake arep nembang. Merdeka. Apa? Hah? Nggih. Nggih piye? Pamalingku nggih. Oh, kuwi sing kok kirim ning Sena kae to. Oh, alah. Sena ki di Sena. Iya, Sena ki sapa? Ndi cae? Kae sing dibanjarke bengi iki Bratasena neh. Lah, dudu. Sapa? Ki mesti sing arep seneng karo bocah iki. Masa diajeng arep entuk diamput. Ya, jajal, ora apa-apa. Terus mengkeret kasih. Jeng, berkreasilah sebagai seniwati dengan bebas tanpa ada beban. Nah, cuek ngono kuwi. Santai saja pacarmu sing di antara ini yang ada yang mana? Di. Mboten kok. Wis kowe tak lilake kowe di pacar asal ora pacare tukang son kae. Kowe kok jadi plorotke terus. Wis to, terserah kowe sing kowe iso apa nyanyekno sesuai dengan. Lho, ora kok perkara sing iso apa-apa iso. Apa-apa iso sing mbok senengi apa sesuai dengan getaran jiwa. Heeh. Apa mbok tujokke nang aku ya kena. Nggih to jenengan nggih. Lah, iki ngejak kere bocah iki. Yo, lagu Pepilingku karya Ki Anom Surata. Apa ta? Ora. Apa? Kowe iki aja ngarani to. Kok kaya tuku bakso ngarani ranggo jeruan sakarepmu. Cahayu ki Belok bareng. Belok barang ya. Oh, le barangmu le. Ya. Sik to ya. Wah, Jan Harto ki bareng Kok ganti neh? Sawangen rembulan kae angsluk neng mripatmu nok. Ki yang sapa ki? Ora to, kowe jujur pacarmu sing ndi? Ora duwe. Pengene yen kowe di pacar ki rumusane aja kaya Mbak Kesi. Gampang cemburu. Wong lanang yang anggapen botol bir, sini disok ning ndi ra masalah sing penting botole bali. Ya, nek hati-hati aja entuk disampar wong gripis. Nggih. Pacarmu sing ndi? Kula dereng gadah, kok dipados kene. Loh, timbangane goleke ya tak pangan dhewe to, Nduk. Waduh. Bener, heeh. Tuwek lek semono kuwi. Oh, ngono wong kok tuwek apa wis metu kentose. Wah, nyedak diajeng aku. Kualat karo diambut ke lho. Dibawane apa, Jeng? Bawane apa, Nduk? Asmarandana. Asmarandana, coba. Niki lari Tuban nih, Pak. Lari Tuban Pak Capati. Lari Tuban. Nggih. Ning alus nggih. Nggih. Ngono, anggen cedakno kecut-kecut wong tuwak kok niki.
Nggih, diresapi lho, Jeng. Ya. Eman-eman lagune lek sak-sake diresapi, ya. Tuwek-tuwek. Wimbo patut meraati. Wis genah kecekel iki. Ora kau ngawur aku kok ya. Wih dodo iki. Malah pandan ramil malah. Ora sayang, ora. Wih. Sadyasma ta iki? Mboten iki. Ayo. Mboten saestu. Iya arep iya ya ora masalah. Lho, mboten. Kowe lak bocah isih legan, upama pacaran duwe pacar ki ora masalah. Lho dereng kok. Jangan sok kamu menyelai dengan kata hatimu. Menyelaki apa reng? Wis Basa tutuk lho. Indonesia menyelai ki yo. Nah, wis genah. Genah yes. Terus Werot. ora genah iki. Genah iki, ya genah. Wejo laras genah iki. Anu. Indahnya anggrahit basa. Oh iya, sang penyair alias Dwi Pangga. Ayo. Jiwa Oh, Wijaya ki. Lho, lek ora ngerti ngono kuwi ta. Wes, wes. Lah apa, ayo. Jangan terganggu oleh monyet-monyet, ayo. Terus. Agawe seng. Iya, terus apa? Semerasa. Setya. Sinengguh, ayo. Pahlawanku. Malah Sri Uning ora ayo. Senadyan noraka panggya. WEJAS. Hah, selamat ki. Selamat. Ora apa sadyasmamu ki apa ae terus ki. Nunggu walu mantar waktu. Aku mbiyen tau gawe handi asma ngono iku konangan kuwi ya. Dinandra datan boseni ce, ora wurung kewili wong genah ce ocongpe iki. Wah, iya. Berarti terjawabane Cuk, aku kan orang kota. Ayo. Titiwan Sebelang. Kang Prayoga. Yo. Iki diabadikan kuwi, sesuk mari diduduhne ngene. Ah iya. Oh sing gawe kowe dhewe ta Nduk kuwi? Mboten. Apalane? Apa Apa sad dari Pak Guru kali Bu Gurune lho. apalane sadyasmu ki jenenge sapa? Ah iki bengi iki lakone lak ya Banjaran Bima. Heeh. Bima ki nama lain adalah Werkudara, Aryasena, Wijasena. Batasena iki lho. Nggih. Dheke dapuke Arimbi tadi. Nah
iya. Ya sak karepmu aku ora mudeng kok. Yo, langgame yo. Ngono lah wis. Iya. Aku no wis tuwek kok. Aku isone yo gur nyawang tok. Pawelingku kang masaja gampang kembang enak isih lan sabar lawan yen jodoh bakal ketemu sing teguh jiwa ragamu. Iya. Wah, aku kok sayang kok ora melu kuliah ning. Dadi ra ngerti sapa to sejatine kang sinebut ana ing jroning atimu. Jeng mojo jeng. Fotojane pun sepuh mendel mawon. Justru wong tuwa iki penuh dengan penasaran. Kalau saya tahu ada anak muda jatuh cinta itu seperti kembali tahun 65-an. Waduh. Memang kelahiranku kuwi kok. Tutupno dimeni wong sing tresno karo kowe saya berkembang atimu. Iya, mula kerep dolan nggonku. Heh? Engko sodorno. Iki piye, Pak? Iki Mah piye? dolan namu darake ceki tok. Ora diajeng kuwi kok. Oh, jeng. Pripun? Anak buah Mas. Ya. Cinten napa? Bocah lanang kuwi. Alah boten ndan boten ngertos. Lho, lah ya aku kandhan. Alah boten. Yen aku weruh bocah iku tak bacoke wong iki. Kok iso nganti Lah ngerebut kuwi apane? atimu saka aku. Waduh. Ya, Jeng. Kaya Wiraguna ya. Heeh. Kira sableng. Rene sik, salim karo aku sik. Kene salim sik kene. Jeng. Ayo kene salim. Nah. Siap tenan. Sing jenenge penulis kuwi inspirasinya sering bukan dari keluarga sendiri. Nah, Tapi yang dijadikan inspirasi malah kadang-kadang orang lain. orang lain. Kalau membuntoni Ngono ngeloke aku. kreativitas tersebut itu nanti akan tumpul yang menjadi kreativitas. Nah, ngono lho, Jeng. Duh, aku barang sosok yang ngakoni. Sosok ki aku ketok ngrenggo pamane Jantur Banowati. Lho iki dudu bojoku tak jantur. Mesti orang lain.
Dadi kaya sapa lah ngono kuwi. Bener. Ning kok yen Sembadra, lah iki lagi bojoku. ngono Kita kuwi. kayak Anita. Sik perlu anu tak terjemahke lho. Sik. Kuwi candi. Alah kowe iki ngopo melu-melu. Candi. Aku biasane kowe iki yen duwe simpenan aku mesti mbok duduhi lho. Lah kuwi ora simpenan kok ya, kanca kok ya. Lho yen dudu simpenanmu Iki ngawur ae. Siare radio iki ngawur. Edan kabeh. aku ora melu-melu. Mas Gareng. Apa Iki lah memperingati hari ulang tahun kemerdekaan. Apa? sing memperingati sapa ya si Anitamu. Kowe tak pecel iku. Ya aku ya ora ngerti kok. Tegese wit sore malah urung ngaturke lelagon sing bernapaskan semangat kemerdekaan. Wah. Ayo. Yo. Putra Fajar yo. Nganti ora ke. Aku ora melu-melu iki. Iya. Sono Gujali Suto gitu. Putra Wajar sing ngiringi Mares mengko kanca-kanca vokale para Waranggana lan Wiraswara sampeyan dapuk dadi TNI-ne. Ayo. Monggo ketembak penjajah. Ora nek penjajah wis merdeka kok Sik ya. iki karangane sapa ki Putra Nusantara? Ki Haji Sukron Suwanda. Nggih. Ya, Nduk, ayo, Yo, Nduk. saking buka balungan. Ayo diaturake Sang Putra Wajar. Cakepane sing cetha, Bu. Tanpa gaman kamardikan muka kula lan panjenengan sedaya ngraosaken kanikmatan kamulyan ngombe seger mangan wareg nyandang wutuh kados ripalungguhan samangke. Leres Mas. Ingatlah bahwa adanya Indonesia karena jasa para pahlawan kita. Nggih. Yang tujuannya itu mempersatukan bangsa dari Sabang sampai Merauke, jangan sampai terpecah belah. Ya mungkin iki wis Bhinneka Tunggal Ika. Bermacam-macam tetap satu juga Indonesia. Ya. Ojo dipilah-pilah, ojo dipilih-pilih. Kabeh Indonesia biarkan mereka menjadi Bhinneka Tunggal Ika. Betul. Ya, wis pokoknya Bhinneka Tunggal Ika iki tetap wis pokoknya. Tetap Tidak bisa dirubah-rubah. Harga mati. Pancasila itu harga mati. Harga mati. Undang-Undang Dasar 45 kuwi sumbering hukum. Iya. NKRI itu negara kita. Iya, betul. Ya Mbak Nur. Ayo. Panono Jok. Iki penutup iki karo Mas Gareng. Ayo. Nah iki wah sewengi urung nembang dhewe bocah iki. Urung, aku urung krasa kok. Ayo. Kok rung krasa.
Lah bajing loncat mau kok sampean ora ngrasake to? Lah sing krasa ya bajinge mosok aku. Bajing sing loncat kok aku. Nggih. Ayo Nur. Aja ngono kuwi. Ener. Lah plak nek penak ngono ya. Padahal bukan mukrimnya itu nggak boleh loh Mas Ya, Gareng. tapi kan kita musimnya. Musim dingin ya. Oh gitu. Ya. Kalau musim berarti lawan misalkan bukan suami istri boleh pegang-pegang. Ya maksudnya iki kene iki ngraketake pas duluran. Oh iya. Dadi aja dianggap werna-werna, jangan berpikir yang ngeres-ngeres lah. Ora. Terus misalkan kadang nek wong temu terus njaluk ambung ngono kae piye, Mas? Loh, lah tinggal niate apa ya niate iki ngraketake pas duluran. Ora Cara apa-apa. ora masalah. Nek anggere pikirane iki semlenceng lah itu wajib dicurigai. Oh gitu. Si Anita barang kuwi. Kowe iki rasane aneh. Sapa ki jenenge iki? Nur. Oh Nur, alah keling aku kok jero Anita jae kok ngopo to ayu apa ora to? Ayu apa ora kuwi? Aku mbok tepungke. Ayo Nur, tang depan Nur. Oh, iya. Anita kuwi kancaku mbiyen, Mas. Iya, aku ngerti. Ya, biasa. Wong lanang ngono ki biasa. Apa ya? Nembang apa? Yo. Napa? Mas Ayo Yoyo? ganti Banyuwangen. Oh, Banyuwangen. Kendang ya digowo kok ya. Kowe iki arep gendar ku arep nyekel pesawat. Lah ngopo? Kaya pilot arep munggah. Lah iya lah. Wah, Jumadi iki jan. Jumadi iki Dedek ding ya. Jenenge Dedek ya Jumadi. Dedek. Jumadi Bagong. Iya Dedek. Heeh. Ya, dibawani Mbak Nur. Syukur. Deleh kendang ora nyawang. Kepites to. Sing apik. Gending selam Jenenge kewan sing marai herpes iki lho. Cahe ning kene iki lho. Iki lho apal aku iki Tomcat anggere to licik. niku? Tomcat genah iki. Buh ngono. Ya wong jenenge kewan marake penyakit kok jenenge apik men tomcat. Ah iya. Tomcat. Ayo. Kuwi nek nyokot guatel panas, Mas. Aku soalnya tau dicokot. Sing mlebu kupingmu kae apa? Oh, kae lho. Iki tau klebonku kok ngono ki ning kupinge. Tadi nyindan iki go ning rumah sakit ya iki. Ning Randu Blatung biyen. Kok ya cek kelingan to, Lah yo Mas. kok ngono kok dimlebu ning mbok aku ora tau mlebu lho. Lah iya. Nek Randu Blatung. Heeh. Dalange sapa mbiyen? Oh, sapa kae? Sapa, Mas? Oh, putrane Pak Mantep. Oh iya. Heeh. Heeh. Putrane Pak Mantep si Danang. Mas Danang. Danang. Danang Suseno. Ah, si Danang Suseno ya. Ah, iki Danang Suseno. Hai. wah, yes. Kowe diterolo agar lanang wedok bar kene sesuk wedok meteng meneh mesti. Iki ciri khasé ya ngono kuwi. Nih hati-hati, dalangnya ngger bojone meteng tuwa ngono hati-hati. Rasa cerewet ya Nur. Yo. Diawasi. Nyeram biayi nuswan tara Sing ngendang tri to iki. Mas bagus. Oh tak kira Trisula. Ngawur ae. Pianyu Kulan gunung ngetan segera
pati koyo nata gamelan pati kluthik. Yo garap kok. Banyu wingi ya ngene Mas. Oh memang ngene iki ta? Walah ya. Ora ngerti. Ngerti Mas Budi kuwi. Aku kulinane ning banyu biru ora tekan banyu biru. Wah, pati kluthik. Ya terus. Lor lan kidul alas angker. Alas angker ki nggon kono. Alas Purwo. Iya. Ya. Kang kali liwat Pas. Aja takon susah tanah India gumelyaring Taman Sari Muswan Raja Setipati Ratiyo Putaya Jawi. Ya, mangga.
Nggih. Nggih. Damar mancung Mas Gareng nggih. Nggih. Pun damar mancung marem kula suwe boten kepangge kalih Bagus Turagaseta unjangane saya mapan. Bagas Kaura. Bagas Kaura. Nggih, matur nuwun Mas. Nggih. Enten lepate kula sak kanca nyuwun pangapunten. Semanten ugi wonten kirang lan klentu kula nyuwun pangapunten. Nggih. Mugi kecamatan ing Patian Rawa. Patian Rawa menika semakin maju, semakin rukun membangun dalam segala bidang. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Sekali merdeka tetap merdeka. Ya.